wes mandek wes wah kemampengan sih ngecari wah ya lecik-lecik kemampengan oh ya gue ayo depannya yang main gue kok ayo ini lah amplopnya double lah sebab karung girong wah wah wes sarang apa truk nganu iki lek mongso wah uyah mene iki penak iki sing nyemek-nyemek bakmi wah ayo kuwi jane enak kuwi yo tembang no apa capek gunung wah apa-apa tut manggung aku njaluk jineman wah aku iki cah nom jineman ra apa-apa miroso kepenak kuwi jineman we piye ular kambang aku tak jineman ulur dadung. Wah, gubet, gubet kowe. Iya. Monggo Mbah Uti, wah, jan penak banget iki mesti. Jeneman ular kambang. Wah, di arah, weh, di arah bisa. Bisa apa di arah? Iki ora dadek-dadek. Ora apa-apa. Bisa apa ora? Ular kambang. Oh, iki ular cek. Tenane. Ular srengenge nek kuwi. Ular kaket. Disenengane lagu Jambu Alas. Jambu Alas. Wah. Wow. Thank you.
penak banget ta, Tru? Wah, iya penak banget iki kok sih sak durunge apa? Nembang neh. Iki apike kintun donga kagem swargi bapak karo swargi mbae Karang Pandan. Mbah Mantep Sudarsono. Iya. Monggo para pamirsa ringgit patucal sedalu menika kula aturi nyungkupaken asta nenuwun marang Gusti Allah. Mugi-mugi alusipun swargi bapak Kisna Nugroho kalian swargi mbae Karang Pandan Mbah Mantep Sudarsono sageta cumadong ing kasuwargan. Karo pahlawan kemerdekaan. Wah iya penting kuwi. Sumangga ingkang kagungan pitados sanesipun kula sumbangaken. Ki Sira Nugroho, Ki Mantep Sudarsono lan para pejuang kemerdekaan Ilahumul Fatihah. Cekap. Wis matur nuwun, lega ya kan kareng. Heeh. Ya ngene iki, aku ro gading neruske lelabuhane bapak. Iya. Mergo nek menggantikan ki ora bakal iso menggantikan bapak-bapak jan wis wah. Sopo ayo sing ngalahke bagongane ora iso, ora iso. Nek meneruskan iso. Iya, ya ngono kuwi. Heeh, kudu di perjuangkan iki, Mbah. Diteruske perjuangane ya iya. Wayang tinggalane ya kudu dirumat. Aja didol. Aja didol kuwi, Ding, aja didol. Gamelane dirumat, pokoke dienggo. Wah iya. Nek aku mending rusak mergo dienggo, mbangane rusak mergo dinengke wae. Iya. Yo dienggo latihan. Ah iya, kudu ngono. Di maneman esuk go nyejarake anake Gading kuwi. Iya, ah iya. Esuk anake Gading ya ketoke nglidik. Wah iya. Wah, dilanjutke iki. Apa? Mumpung isih nyemek-nyemek isih penak. Apa ya? Sik, apa ya? Sik mikir sik. Terus sampe gunung. Wah. Gadek glinding mawon, Pak. Aku wis jileman iki. Wah, meleh no. Mumpung wani piro? Wani piro? Waduh. Jeng janu, wah, janu kula pengen nyemek-nyemek ya, Pak. Suaramu ter. Enggak, Mbak, kula jan pengin gatek glinding. Aja dikeroki wae. Walah, gulo kowe. Ah. Kowe iki ora bakal iso kalah, Truk, nek apa sih ora iso. Ora iso kalah. Mbak aku cah enom, panjenengan iki wong sepuh. Mending tetep menang, Pak Parjoyo. Karena Pak Parjoyo iki strong. Weh. Bawani yo. Ayo, yo bawani yo. Pangkur. Pangkur Semarangan dulu gue. Ini Pangkur Semarangan gue bisa numpak eskalator suaranya. Mau gue anu. Wah tolong oktap ya. Wah buka bonang ya. Buka bonang ya. Nek nek nong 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 dung dung. Nah. Mikirin aku ya. Ngerti tata aja ditinggal kepribaden katimuran mangko keri ing jaman maya sing eling dik eling sak apa iku budaya pancene bener kandhamu yo
aku moko tengerti tara aja ditinggal ke pribadin ke timuran mangko ke keri encama baya sing iling dik iling papopo mas eko budaya pancene bener kandamu kero lelong leng duk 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 gua jeng maya gua jeng gua apa nah wes gua jeng boleh kadek ini kan itu ora lagi tuh mau es nganu ular kambang kok ay ora isoni gender papar joki nganu kopi jani iso jani kiso mong dak ne dogumun kerumpiang ngono mesti jian wah kue lagi ki mau lo tenan ala aku kan ini didawi dawi ini le yuk tanggal 20 golek penggender sapa-sapa tak kuwi ora iso saiki iki hari PJ nasional kabeh wayangan ya wis sesuk ini akun karo nggawa dhuwit wah nggih jenengan kudune sing menehi dhuwit kula lah jenengan sing dawuhi kula wah waduh pemenang Surapati ya jan aku mau langsung Pak kula mboten nangsal penggender jenengan ngasih gender nggih ya mesti ngono. Ah iya ngono. Roh aku ki ora wani nganu ya. Ora wani semoyo ae. Mesti langsung iya ngono. Yo. Apa iki? Ayo. Napa, Pak? Yo. Yo sing gayeng yo. Sabe. Gue dipalar ke ya mongkaro janur kuning nah sian pulang ya apa-apa kan sekarang orang biasa ini aja mau tiar kalau kayak pacitan serami training niki Pak, training. Training ki apa? Latihan. Wah, sing mari Pak Parjoyo. Iso njaluk warah Pak Parjoyo. Iya, lho. Wah, jancus. Panas sutan aling-aling. Wah, gendirane kuwi kok kibot. Yo. No. Wah.
Apa iki? Salto barang aku ayo. Waduh. Nadian waton sarta. Ku mandang suarane. Tak paling ngulon apa setia ne kelakon. Setia ne kelakon. No.
Monjon. Ayo. Saiki gantian aku. Apa? Rujak jeruk. Ya. Rujak jeruk. Wah, iya no kowe iki dibawani. Pocong. Rujak jeruk kok pocong. Rujak jeruk kok pocong. Piye kowe? Gurune lho ra mulang. Gurune ra mulang ngono kuwi. Ya golek dhewe. Rujak jeruk, ora rujak es krim. Sinom. Hah, sinom. Angadang ning tengah lawang. Ngrajang-rajang iris-iris. Ayah, ora bener we. Lho we, wis kok kibat to, ndrin-ndrin. Mikir kok, joget. Oh,
Ode. Gulu-gulu. Mikir rada mikir. Anu cucur bawuk, cucur bawuk. Wah, cucur bawuk. Walah duh. Nah, kepiye ya? Wah iya. Apa ya? Se mikir sik iki. Tot manggung. Tot manggung. Eh, arep ngajar sing ngger ya karepmu nek ngono kuwi. Mo diar ora kowe ayo, we wis diancam we. Esuk. Esok pidono pati ya. Wah, Jan, dene temen jalo mau tet manggung ngono pelok barang ngono to. Oh, pelok barang ya. Ah, kuwi lho, ya. Jane Pak Bos dolek kelegan benak. Jan pelok barang iki wah jos. Nah, ndeng to ta. Lah iso lah kalau kae. Wah. Sing rasa sing nyentem. Wah. Wah iya, nganu iki sing jentem kan Arman pun nganu ya Pak. Eh wajan kula sing jentem ya temonjo ya. Iki hanya agak lunga. Nah iki sing jentem wah nyinting kok jentem. Ya buka celuk ya. Lho, tangi. Wah, serio? Nyumun metang kopi. Eo, ea, eo. Pakai
tak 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 ya ya Tak. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.